Wes meh wanci lingser wangi kok yo ngono kuwi to Mas. Tibane piye iki nek ora kleru. Swara kok apik meni terapi kok ngendi lho Mas. Ora ngaruh. Ora enak hubungane ya Mas. Si Joko Lolotan Nendro Gumlundung Ijen banget geni rona longso kaya den pinilolo wong tininggal bapa biyo susah dadi Joko lo Sumangga akan langgami pun sarengan konco-konco purwo wilis. Kanca-kanca Purwawilis iki seragame semu-semu putih cocok yes, karo dekore. Nggih niki nggih cocok kalih piyantune, Mas. Maksude lha piyantune lak nggih putih-putih. Teges oh, tegese piyayine iki putih-putih. Oh, alah iya iya. Maksur Mas Tambur. Mboten lho nggih. Nggih. Terus dilapi lah, mau tak lapano kaya ngapa ke orang malih lho sur, dek mangsaku. Kalau ke sanjan nek jenengan ke putih lho pak. Putih, ini alhamdulillah saiki yo Mas ngibat kae, Mas Bedal. Saiki wis rada menep. Menep. Tegese lah kae wis dadi tuwa nginguh jenggot. Ketoke taun ngarep-arep munggah kaji. Alah,
munggah kaji. Niku tenanan. Tenanan dek wingis munggah kaji kayak keplorot. Mangsa aku kok yo. Yo ditungakne bae diamini bae kok kelakon. Amin. Padine jenengan yo pengen. Yo sapa wonge. Nano. Mangka kang Sondarjo lho, rumah saya juga. Ya wes, nek lu tembungnya liane jos nopo. Iya, gandemarem. Gandemarem, lah gandemarem ya son. Apa iya? Elok ngono bae ya. Elok ki nek Darjo percetakan ya. Lah iya. Percetakan ulem pinggir dalan iki kok salah to, mesti sae. Sae. Kok gak dikira oli. Nano nano. Oh,
tersembah nuwun menika setunggal langkah.